Tembang dolanan. Tasih kilingan tembang iku apa? Tembang iku lagu. Tembang dolanan iku jinis tembang sing biasa ditembangake dening bocah-bocah cilik. Biasane ana ning padesaan. Sinambi dolanan bebarengan karo kanca-kancane. Tembang dolanan duweni tetenger, yaiku basane sederhana, gampang dimangerti, cocok kanggo bocah-bocah, cakepane bab sosial lan religius. Contoh tembang dolanan. Sing pertama, jaranan. Tembang dolanan jaranan menehi piwulang supaya kita kurmat marang wong kang luwih tuwa utawa sing derajate luwih dhuwur. Sing nomor kalih, jamuran. Jamuran lumrahe dianakake ing wektu sore lan wengi nalika padhang bulan. Dolanane yaiku bocah-bocah padha mubengi salah sawijining bocah ana ning tengah. Sing nomor 3, jublak-jublak suweng. Hayo, sapa sing bisa dolanan jublak-jublak suweng? Biasane dolanan jublak-jublak suweng ana ning papan kang jembar. Sing diperlokake yaiku suweng utawa krikil. Bisa juga anggo wiji. Ana sing ngerti tembang dolanan sluku-sluku bathok? Tembang iki biasae anggone dolanan bisa karo slonjoran. Ing bab 3 ana tembang sluku-sluku bathok. Monggo sareng-sareng dimirengake nggih. Suku-suku bathok, bathoke elo-elo. Sri Rama menyang Solo, le-ole payung moto. Mak jentit loloba, wong mati ora obah. Yen obah medeni bocah, yen urip golek duwe. Cekap semanten materi ing dinten iki. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.